Lho iki Kang, kaplinge Kajen Ceper Klaten sing mbok tekokke. Iki koetan. Iki koetan luase 104, tengah. Tengah iki 103 kurang luwih ya, kaplingan soalnya layange rung dadi. Kurang luwih 6 sasi. Lon dhewe hook 106. Kuwi mburi-mburine kuwi 170 meter. Iki arah ngalor, iki ngulon. Iki ngetan. Nek sing 170 kuwi regane 150 juta, wis bebas biaya, lebar depane 7 meter. Nek dienggo bangunan wis omah wis patut. Sing iki hook iki raine 9 meter. Luase 106. Sing ngetan-etane kuwi 75. Iki madhepe ngidul. Pas ngarepane sawah. Dadi nek dibangun omah ngono nyawang ya sejuk darane. Kajen Ceper Klaten. Dadi rega 100, 90, sing kono lor kae 150. Kajen Kidul Dewi. Kajen Ceper Klaten. Kayak SMA 1 Ceper. Kurang luwih 500 meter. Nek mbok nggo omah Kang. Enak nggone.